Netro dening HR Mursito. Kang katon similak blalak-blalak. Durung karuan piyaine grabyak sumana. Yen sunare luyup-luyup damar kanginan, apa mesti sing kagungan kalebu wong aleman? Dene Netro kang tansah jelalatan. Sing cedhak kudu waspada kebak kaprayitnan. Ana maneh kang demen plerak-plerok. Biasane seneng weruh barang kang melok. Ewadene sing tumungkul sinambi lirak-lirik. Genah lagi golek sisik melek barang kang delik. Netro para satriyaning negara. Tajem premono analisik swasana. Kanthi sikep siaga ambengkas karya. Kanggo katentremane nusa lan bangsa. Dene para wiku brahmana saha ulama. Genture tapa brata nuwuhake Netro kang wening waskita. Titis amilah-amilih kanthi pener. Endi jalma kang tumindak bener. Semono uga kang tansah nerak angger-angger. Para panguwasa kang isih bisa pinercaya. Sunare Netro diajab mangku pangaribawa. Kenceng gondeli sumpah prasetya duk nalika semono. Sinengkakake ngaluhur sinubya-subya. Dening kawula dasih sak negara. Kepriye mungguh netrane para duratmaka. Ah kanca, aku kaya wis kentekan ukara. Kasunyatan kang dumadi kena kanggo kaca benggala. Senadyan tak unggahe pucuk ing Mahameru, tak slulupi segere segara madu. Pituturku semara digugu. Yen wis teka titi wancine ing jaman kelanggengan kang sayekti siji, Netro padha bakal crita apa anane marang Kang Maha sakabehe. Apa wae sing disimak lan disawang nalika urip ing alam padang. Panyebar semangat nomor 43 28 Oktober 2017.